Bapak Ibu Panitia Unjungan Mbah Buyut Depok Suta Dharma Obey Production Adedi Singanan Iki Taiwan Airul Sing Dekawa Sangosari Adedi Ariski tembus bentuk kaya kaca landep kaya mata dewa lirikane si anak kewa wong lima pasti kegawa Obey Production pengen bareng sekuren nok Erlin sing ana ning Taiwan nok Erlin sing ana ning Taiwan ganteng sejagat sesambate beriku katon bae ning mata bos raja muda sayang bos raja langkah wadon teguh alat bos raja muda paling sayang bos raja muda paling eman ning anak dewa ngagumi bos raja muda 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 matur suwun
katun sing Jepang no katun